Aku wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek keri ning Suralaya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratingkah kowe ra kelingan to kendikane. Nek nganti kembang Pelemper Tangga Jiwa karo kembang Jambu Dipa Nirmala kuwi diwenehke karo Petruk, mengko dianggep pukulan Hyang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku Cubriya. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Ning kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane Sekar utawa Sekar Pelemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didunke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yamadipati ya, Tru. Oh, mosok? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk ning kayangan. Bathara Guru unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng nggo nangker tak uyuhe dumite mlayu kok. Apa meneh mung disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Heeh. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggana magawe gelarira wang-wang bener kandamu Igong. Kandhane kok sing iso ngapusi jebul ora mung menungsa, dewa ya iso ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir, Go. Aku wis disebul mbun-bunanku ping 3 karo bapak. Jare bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ha ngapa? Kowe disebul to? Nadyan ora disebul dening bapak, tak cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya Le, diantepi. Bakti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya pitruk tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Pulundra Brahma bakti kula kunjuk, ya pitruk tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok nang radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu Brahma Karak. Wis kuno banget Gong aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki. Kuwi jaman cilik-cilikan kowe Brahma Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Pukulan Bathara Indra bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula obah wae tiba terus mlebu melih teng Suralaya. Iya, nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yamadipati. Ha nek nika le nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan mriki niki Bathara Brahma bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Pangestu ulun tampanana. Nun niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Saya ya terus tak golek banyu. Lah ngopo?
Kae Brahma kae dewaning geni nek ora disiram engko ndak ora murup genine ade cilaka. Rasa, aku wis jebul mbun aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Pigatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kowe kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertanggajiwa, Sekar Dipanirmala ora bakal diwenehake marang kowe. Merga kuwi kembang kayiwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayiwangan. Mangriyen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertanggajiwa, Sekar Jambu Dipanirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipanirmala lan Pertanggajiwa. Niku ateges Iwang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Pripun kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali. Kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, dadi manik maya wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wang Sulandra. Apa sing demongke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, umpama aku kalah, aku medhun ning omah. Ning Karang Kadempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blogegku sadulita, lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Ngontute bapak iki, aku wingi dintute 4 sasi opname. Ya, Tru? Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula pulun wangsul penak awamu. Yen mboten pulun wangsul, mapano tak cemplungke kawah condro di muka. Waduh. Gong, cemplungke kawah condro di muka. Ora apa-apa ndung adus kok awake dhewe. Kawah condro di muka ki apa? Kolam to. Wis. Kawah condro di muka kuwi geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok, kuwi nggo nyiksa wong. Aja. Ya mulai. Lho kok jare mulai kita? Wis wajib tak paneni kok mulai. Rasa wedi, Tru. Kawah condro di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyata apa ora? Lah mbak aku meng ngarang kok iki. Kowe iki ngawur senengane ra. Kula mboten pura wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimur mulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula mengke pengen boyong Sekar Pertanggajiwa, Sekar Jambu Dipanirmala. Niku tok nggo saat bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pukulun. Jare wis disebul ndase. Ikong. Wah, Semar ki ngapusi. Semar ki biasane iso omong ngono iki lho. Gedhekke atine anak ning jane ora ana apa-apane. Jare wis disebul siramu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Dantem Bathara Indra kok aduh mati aku. Waduh gedrawasane aku mati. Piye kowe? Kok aku isih ngrasake lara e. Wah, wis.
Ya mulai ya ajare Semar. Lho. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane aja kok gawe bapak kok. Bapak piye? Ha terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Ha kowe? Terus. Kowe wis sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Oh ya, nganggo pikiran kok nek omong ki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kan mungsuh para dewa iki terus maksude piye? Petro, aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngiwang karo kakangmu ya. Arep karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brahma. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae. Trawet tratapan aku wajar. Ayo wani kowe. Yen pancen wani karo Bathara Brahma, yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kaningaya temen lho ya uripku. Mati nang kene kok. Mburi kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis sih? Kowe mati karo aku tenan, Le. Ketemu Bathara Brahma kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Mlayu matamu. Mburi iki lho jurang iki lho. Repat kepanasan ki dhuwur gunung, dhuwur banget iki jurang arep mlayu nang ndi? Nek kowe yo nangis. Yen pangapunten Bu Kulon. Kula sing nyunaken pangapunten Petro. Bali ora? Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bali liwat papan to dalan sing bener. Kondo karo bapakmu. Siwa Semar aja ngarepake Sekar Jambu Dipanirma lan Prem Pertangga Jiwa. Walah. Iki dhewe tekan omah isih diunek-unekke bapak lho. Ya nek mung diunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen-santen. Bagong Petro anak kongkon ra ngrampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gabrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono ku ya. Mesti ora aku. Iya iki nggih pun Pak. Mbangane kula wangsul tekan omah ming diunekke bapak. Wis gong modar nang kene ra apa-apa Le. Mati cah loro diwujudi ya Le. Ora apa-apa wis. Anakku cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu wae. Ditinggal ya mane-mane man. Mane-mane degulmu mlocot ora. Kuwi senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo mati aja. Lah witene wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene marganing pati. Yen manyeris manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake. Wis wani gawe geger Suralaya. Peluputane titah sing wani gawe geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petro. Sapa, Gong? Kancamu, Mbok?
Kaya kancaku sing parkir nang Imogiri kae, Truk. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Nek kok gereng ya kok. Hah? Kok gereng ya? Buta kae le. Hah? Buta. Lho sapa ya, Truk? Mengko pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kalah kabeh, Pedro, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis jelasan dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak, butuh kae tututi takoni sapa kok. Yo! Pedro kancamu aja getarane aku ingin kenal karo kowe Pedro sapa Pedro kowe kok ndek kanca gleleng ngene mbuh aku ora ngerti aku iki ora ngerti aku kono tepung ro kowe iki senengane ngapusi sapa nuwun sewu kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petro ngoten niku panjenengan kenal kali kula lho. Oh ladala. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta to, Udu. Ngaku wae mulane wingi pitikku tok kudu modar iki. Tok cokoti ya ora. Ora. Kok kancamu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Iki lho ana buta teko truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Petro. Aku ora mentala krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari kudu sik to menengo to. Menengo sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko ora dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih, aku medun saka Karang Kawidodaren. Mosok widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim Gong. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum. Era serial TV ora. Sapa itu? Petro Nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Pecruk. Walah Begawan Salontara. Iya. Aduh. Matur nuwun, Pak. Iya. Cerek ngopo? Jare jenengmu dudu Petro. Sapa? Raden Pecruk. Kok iso dadi Petro e? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa ya, Truk? Kowe tak critani ya Gong aja lara ati, ha. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wo, mula pedote kok endi?
Maksudnya bapak sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa bapak sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur iki. Anak dewa kowe. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku karo Asih. Asih Prana. Marse apa Asih? Nek Marse tepung aku klawer to. Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku Begawan Salantara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Weh, ora tau pulang. Iya. Gandharwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak sampean pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, Nun. kaya aja wedi. Aja kowe leren nggonmu njaluk sekar belemper tangga jiwa jambu dipa nirmala lan aja rumangsa kijenan ning kayangan ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga yen ana dewa sing arep gendhak sikara karo tak singkirke aja melu-melu. Sia-sia arep Petruk. Ayo kene ayo. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo Panakawan Petruk. Gleleng. Temu bapakne. Iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mula dipati nganglang jagat. Ayo, slebdul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki mek ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Heeh. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki dibajeke omong koson. Omong kosong ora. Ayo ndelok bapakmu lek gret kae tru. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan galo. Wah, seneng. Ayo. Gandharwa Raja Bali Salantara, Pikulun kula ingkang abdi. Ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara. Sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula. Namung dipun mong dening Semar Badranaya. Sinten ingkang badhe kendhak sikara dhateng anak kula. Kula mboten mentala nyumurupi penangisipun anak kula. Kita ngewang Yatmaja, kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Salantara Pikulun Yamadewati ya kowe ngorak-arik para dewa
ora minggat jebol nyawamu mongso bisa ngrawat tinjung akhirat nyawamu monggo Ratri Medjaya dateng pun Gandarwara Jabali Gong, kowe iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala mendinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane to? Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya Madipati iki piye iki? Nyawane nendi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana kowe dukani Wangkulun Bathara Guru. Mati tenan mengecak-ecak iki. Aku ya ora iso njabut nyawa kok gek mengecak-ecak. Ayo wong tak jambak tak pejet kala menjinge kan. Enggak kemudar. Ayo ya. Urip kok. Anget tak, Truk? Aduh. Oh, urip. Bagong ngetan. Tangan enek-enekke. Genah mules mbok yakin. Aja kok diplintir. Ku iki kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setute larane raja kok diplintir lho padake gawe ntrontro woi adalah wakayanganmu Rahmat Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa sara maruta pawana pana margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima kencang warudayang pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Gandarara Jabali wonten dawuh Pukulun lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk akeh sangganing para Jawata Widodara Widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kawan pengamu ing Salantara iya manah kula namung boten mentala kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk. Anggenipun dipun sikara dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula. Ya, bener. Sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuh ana bandane, angka loro rusuh ana bojone, angka telu rusuh ana anake. Wis bakal muntap. Inggih. Mula ra jeneng mokal. Petruk kuwi atmaja kita.
Petruk ki anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu. Mula ora jenemuke yen to kita mbailani karo Petruk Kantong Bolong. Ya mong ngene ya. Gandharwa Jabali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sabab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah. Inggih, Ulun. Sartane Petruk Kantong Bolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada. Ulun jarwani jati ning lelakon. Penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata, wong atuwa kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun. Lah iki saya ngombro-ombro pangertine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat. Bakal sak pejagong lawan bapakmu. Mula mongko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh, ngaten Bu Ulun. Iya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karakadempel. Oh iya, ngestaken jauh. Ya monggo tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinen prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgiri Nata. Nggih, ngestaken dawuh Bu Ulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Ulun. Ya, wis karya slamet ya Petruk. Bali nang Marcapada. Nggih, ngestaken dawuh. Kita ki nek ora gawe geger ngapa ta? Ngapa e, Gong? Jarine tak tarani Rafia. Mula mabur tiba neh. Wah, lah trondolo tenan kok. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujangane dewa lho, kok setute ditaleni Rafia. Mula mabur kok bali medhun meneh. Upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Kurang ajar ta iki. Gong wis Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel eling ngangkat, Truk. Ayo pokoke wis iki. Wis, ngono wae. Aku talene ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakat. Ayo tangane arep ngapa kowe. Wis to Gong ndara rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Kutha Pandhawa tata gati Wisraya Siang nyama wingis-wingis tutuk mangolir gua sela mangling tutuk mengolir gua sela mangling Petruk dalem Pak Bagong dalem Pak wis bapakku malah ngaku kok iya ora apa-apa Petruk wis kowe bali kandha karo Semar apa sing dingendikake dening Iwang Pikulun Naroda aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Iwang Pikulun Jatimurti sing napa malih nggih Pak ketemu kalih kula niku kangen kalih bapak sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan Petruk wah kok malah diomongke lho liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh mengko aku iso ketemu karo kowe Petruk
Sinongwati jagat hinari among mbak lumembak ombak ing samudra lumut ambraganggeng bawita denceng dencengan Nyuwun Agung mugi ngayomana marang praja ing Ngamarta saisinipun Koko Prabu sawetawis lenggah wonten ing praja Ngamarta rayi paduka ngaturaken pasegan panakrami Koko Prabu. Yayi sampun kula tamyah karya bombong raos sing manahipun ing Ngaraka ing Ndrawati atur pudyastawanipun ing Ngaraka kewala kula aturi nampi kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katura, Werkudara tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Sena, ya tak gegem dadiake jimat Koko Prabu katuturan pinarak ingkang langkung sekeca. Ya Arjuna kaya wis ora-ora penak. Praptanipun Kakang ing Praja Ngamarta Dimas kadangipun Kakang Yayi Madukara. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Yayi kembar ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Kebat Tampanana. Iki kula pundi nggo jimat? Nggih, kula pundi nggo jimat arepe Koko Prabu. Yayi. Sumengko anggenipun ing Ngaraka ngabiyantul ngesuk paduka Yayi Prabu jumbuh. Kalanawala ingkang sampun kula tampi bleri kelenggan sak mangke. Paduka Yayi Prabu kepareng amiji sowanipun ing Ngaraka ing Ndrawati. Wonten menapa Yayi? Mugi hamba bareng ingkang sejati tumrap ing Ngaraka ing Dwaraka. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Koko Prabu wonten timbalan. Wale-wale menapa? Estunipun anggen kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu amboyongi wonten praja Ngamarta. Sayekti namung badhe munjuk atur menapa Koko Prabu sampun ngawuningani dhateng pawarta ingkang sampun sumebar warata babagan menapa mboten sanes kejawi namung Kakang Semar Badranaya inggih panakawaning Ngamarta wulu cumbuning para Pandhawa umbyake kathah aturipun para kawula sami leraosan bilih Kakang Semar Badranaya nedya miwiti ambangun desa utaminipun Karang Kadempel. Koko Prabu nyatanipun Kyai Semar minangka dados pamomonging para Pandhawa. Bebasanipun Pandhawa sak mangke saged mukti ngawibawa Nyakrawati Mbahudendra wonten ing praja Ngamarta menika ugi krana panggula wentahing Kyai Semar Badranaya. Menawi ngantos Kakang Semar darbi gegayuhan ingkang kados mekaten mongko para Pandhawa semunipun muta tuli ing kawontenanipun Kyai Semar mangke doh nyana cerak nyana kathah ingkang sami mestani Pandhawa sak mangke boten nedya males dhateng dharma bektinipun Kakang Nayantaka Koko Prabu. Yayi pangandika paduka mekaten menika kala wau apan kepara nyata lan saestu linadan Semar menika namung derajate ngaceplik. Semar menika namung panakawan nanging ageng lelabetanipun tumrap para Pandhawa. Mila menawi wonten krenteking penggalih paduka Yayi Prabu nedya mbebantu dhateng Kyai Semar Badranaya kula sanget sarujuk miwah rumajeng dhateng kersa paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Kresna kakangku, Werkudara piye? ngendikaning barep mau pancen wis arembug karo adimu Jodipati. Lan aku wis maturake akeh lawan barep kakangku. Ya senadyan
dina samengko Pandhawa wis mukti ngawibawa minangka dadi satriyaning Praja Ngamarta. Nanging aku matur lawan barep kakangku tak jaluk aja nganti lali marang labuhaning Semar. Aja nganti lali marang apa sing wis ditindakake dening Depol ya Semar Badranaya. Bebasan ibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, kabeh dilakoni kanggo kamulyaning Pandhawa. Monggo Semar ora nate darbi milik apa-apa. Semar ora daluk leliru apa wae tumrap barep kakangku. Mula wis jamak lumrah yen to Semar duwe gawe Pandhawa ora bakal keri. Pandhawa nedya sak biyantu lawan Semar. Mula rawe Kresna kakangku negara Ngamarta. Sejatine wong bakal dikanthi dening barep kakangku. Tedhak marang Karang Kadempel. Nanjihke marang kanane Semar. Yen pancen Semar butuhake Prabeya yen perlu aja metu saka Semar, nanging Werkudara Janaka kembar sago nambak kekurangane Semar, bare bakal bangun desa mau. Kresna kakangku. Kresna sinayang manglung mintonaken Dewi Kramanira kang mimitiran ing asta Yayi, menapa aturipun Werkudara menika kala wau jumbuh kan penggalih paduka? Apan boten klentu Kaka Prabu. Inggih aturipun Werkudara menika kala wau amakli dhateng aturipun ingkang rayi Ngamarta. Menawi tetela mekaten benjang ngetosipun menapa sak menika ngetosipun menapa monggo. Dinten samangke dipun gelak lampahipun prapteng Karang Kadempel. Monggo Kaka Prabu kula kantun nderek Werkudara aja keri. Ya, aku nderek Kresna kakangku. Semono Janaka luwe-luwe. Siadi aja nganti keri. Sabab Semar lan anak-anak iki ora tate pisah lawan Arjuna. Kaka Prabu menapa dados dawuh paduka badhe nglestaken. Negara Sedewa Ayatutna tindak ing kadangmu ing Ngamarta. Prapta ning Karang Kadempel. Sumawi Kaka Prabu kula dherekaken. Monggo Kaka Prabu kula dherekaken. Monggo Kaka Prabu serangan kanging rayi Ngamarta. Werkudara. Nggih. Yen ora nitih kreta utawa titian liyane Yayi Darmaji gendongen supaya enggal prapta Karang Kadempel. Kresna kakangku pun kakang kak liwat Dirgantara sinambine tipriksa marang kane negara Ngamarta. Ya ayo barep kakangku. Werkudara adhiku cah bagus ayo Yayi prapteng Karang Kadempel Dimas.
Kresna sinayeng manglung mintonaken dewi ramanira kanggo miter kang mitiraning asta aneng asta ndadosaken kagat raos sing manahipun ingkang wayah pukulun teka menika Iwang Pikulun Jatimurti ingkang nganglang jagat iya Kresna ulun ingkang nganglang bawana kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun iya ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan mengko suraos kados pundi jagat mboten gonjang ganjing teka paduka pukulun nganglang bawana sepisan netepi marang kewajibaning nalindraning para Jawata ingkang kudu tansah dipriksa marang mubah musik ing jagat nggih. Dene angka 2. Nggono ulun ninggal Suralaya sayekti bakal tumuju ning Karangkadempel. Lho. Tumuju wonten ing Karangkadempel. Iya, pancen mengkono. Kepasang Yogya katuju ing ngene pukulun. Lampahipun ingkang wayah menika ugi badhe tumuju dhateng Karangkadempel. Mbuktekaken dhateng Ombyai Ngakata ingkang sami nyebataken bilih Kyai Semar badhe mbangun desa. Kresna kula wonten maring adhawuh kita prapta Karangkadempel wigatine niat kula namung ngambe bantu dhateng bot repotipun Kyai Semar apa ingkang bakal kita lakoni mau apa tumrap kita wis bener lho liripun ngados pundi kula paring dawuh mengkaten Kresna Pandhawa kuwi tanpa nata Ndarawati ora bakal bisa mukti kaya wektu dina iki semono uga Pandhawa tanpa Semar uga ora bakal kaya ngene kahananing para Pandhawa mula sejatine Pandhawa kuwi darbi kekuatan loro siji Nata Ndarawati loro Semar Badranaya mula Pandhawa tansah kalising ngrubeda kalising sambikala lan ora kena dikrenah dening sapa wae jalaran Pandhawa tansah sumandhing kelawan Sang Hyang Suman lan Kakang Bathara Ismaya nanging wektu dina iki saka pitunganing panjenengan ulun lha kok saya malang kadhak tingkah polaing Kakang Ismaya ngasorake marang Sang Hyang Bathara Wisnu ketitik bola bali Kyai Semar ya Kakang Ismaya duwe niat sarta duwe gegayuhan ingkang semune saka pitungan ulun bakal ngembari marang panguwasaning Bathara Guru apa to sababe ulun paring dawuh kaya mengkono sabab wis akeh ingkang padha dinger kiblate dening Semar mboya nyembah marang ulun nanging kabeh padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya kanthi kaya mengkono nggone Semar bakal mbangun desa kuwi tumrap ulun saya manjila kekarepaning Kyai Semar nggone kepengin ngembari marang panguwasa ulun dene tumrap kita Kresna lamun kita kendelan wae ora budidaya supaya gagal Semar nggone mbangun desa sayekti kanthi cara mengkono Semar uga bakal ngasorake perbawaning Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang anyalira marang kita Kresna lamun saya suwe saya sewi saya menjila kekuataning Ismaya tan wurunga Pandhawa saya sumuyut marang Ismaya ing kono Wisnu bakal ditinggal dening para Pandhawa yen Wisnu ditinggal dening para Pandhawa banjur apa kewajibaning Wisnu tanana liya kejaba mung maranata jagat mongko kita maranata jagat andum katetreman ingkang minangka dadi cucuking jemparing sarta lakune ya para Pandhawa yen Kresna kelangan para Pandhawa bebasan sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran ora ana gunane apa-apa Nata Ndarawati jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Lah menawi ngaten lajeng tinarbuka manah kula.
Jebule ngemestinipun kula menika mboten nambah bantu dhateng Kyai Semar ingkang saya dangu badhe ngasoraken perbawanipun Nata Ndrawati. Lah yen wis kita eling ulun melu seneng. Lajeng salajengipun ngados pundi Bu Ulun? Ulun ora bakal sak jarwa kelawan jeneng kita. Ayo. Ndak kanthi ewang-ewang ngono. Eyangmu ing Suralaya njugarake Semar nggone bakal mbangun desa. Ulun bakal pinanggih kelawan Semar dene jeneng kita carane kepiye? Ulun percaya kita nalindra ingkang pinter mestine bisa ngulir budi, ngasah kadewasan kita pribadi Kresna. Jonggo ringe tutuk mengolir kuwa sela manglen lir sartula wikri kita latala kaya dijajal karo Wang Pikulun Bathara Guru. Caramu piye Kresna mbok menawa kowe bisa ngulir budi ngasah kadewasan? Ulun ora bakal nuntun kalawan karep kita ya. Hak petung-petung bener apa ngendikane Wang Pikulun Bathara Guru lha kok dadi tekan semono niate Semar Badranaya. Nggone tansah kepengin golek rai ana ngareping para Pandhawa. Oh ladal. Aku ingkang bakal gawe rusak ana ing Karang Kadempul aja kelakon kasempatan pendang kamu Semar.